Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amin. Para bapak, para ibu, adik-adik, jamaah sholat isya ingkang samangke dipun lajengaken menika kelausan rutin malam saben-saben tiap malam Kamis wonten ing Masjid Legowo Darussalam menika. Saderengipun kula matur sumangga kita tansah ngaturaken raos puja lan puji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mobile nganti medal menika kita tasih pinaringan menika kesehatan, kesempatan lan anggadhahi nikmat ingkang ageng sanget menika nikmat keimanan sahingga wonten ing kalodhangan dalu menika kita saged mlampah wonten dumugi Masjid Legowo Darussalam menika supados ngrawuhi pengawasan rutin wonten ing mriki thalabul ilmi lan nyambung silaturahim antar umat Islam. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, boten lali menika sumangga sholawat salam mugia tansah katur wonten ing ngarsanipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dumugi wekdal menika kita dipun pimpin dipun tunjukaken margi ingkang sae, margi ingkang lurus inggih menika kanthi agama ingkang dipun wahyuaken dening Allah dumateng Nabi besar Muhammad menika inggih menika agama Islam. Bapak lan Ibu sedaya, kaula lan panjenengan menika wonten ing alam dunya menika dipun paring wekdal dening Allah Subhanahu wa taala supados kita menika nglampahi kehidupan ingkang tujuanipun inggih menika samangke kita menika saged meraih surganipun Allah. Lan wekdal ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami menika tiap orang menika berbeda. Benten-benten. Setiap orang menika dipun paringi batasan wekdal ingkang dipun namekaken menika ajal. Ajal utawi kematian. Bapak Ibu sedaya, ketika manusia menika sampun tinilar saking alam dunya, maka manusia menika terputus
amalipun terputus hubunganipun kalian dunia menika dumugi alam kubur. Pramila menawi wonten ing adat Jawa menika setiap manusia menika badhe dipun lebetaken wonten ing liyan lahat menika dipun paringi inggih menika adat nggih tanah ingkang digumpalkan inggih menika bentuk bulatan nggih ingkang dipun namaken gelu. Gelu menika ngisyarataken utawi merlambangaken bilih saben-saben manungsa ingkang tinilar dunya menika anggadhahi sifat inggih menika gelo. Saking gelane dipun arani gelu. Amargi nalikanipun tasih gesang, tasih hidup ya. Bisa jadi manusia menika boten utawi kirang anggenipun ibadah dumateng Allah. Kirang anggenipun nindakaken amal kesolehan. Kathah amalan-amalan ingkang dipun tilang. Kathah anggenipun menyia-nyiakan waktu ingkang sampun dipun paringaken Allah. Pramila Allah menika ngemutaken dumateng manungsa menika inggih menika dipun turunaken inggih menika surah Al-Asr. Surah Al-Asr wal Asr. Menika surah ingkang dipun turunaken wonten ing Mekah utawi surah Makkiyah. Wonten ing Al-Qur'an menika surah ingkang nomor 103. Allah bersumpah wonten ing surat Al-Asr menika. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Wonten ing surat Al-Asr menika Allah menika bersumpah demi waktu wal asr. Inggih menika wekdal ingkang dipun paringaken dumateng pribadi kita menika. Lan wekdal menika benten-benten. Wonten ingkang dipun paringi wekdal menika 10 tahun sampun meninggal, umuripun 10 tahun sampun meninggal. Wonten ingkang diparingi yuswa panjang dugi 100 tahun ya wonten. Lan wonten benten-benten. Setiap orang menika berbeda-beda umuripun. Dan umur menika kesempatan anggen kita menika pados sangu supados dumugi ing alam akhirat menika kita anggadhahi sangu, anggadhahi perbekalan. Pramila wonten ulama ingkang ibarataken wekdal menika inggih menika kados gudang. Gudang inggih menika panggenan ingkang longgar, panggenan ingkang mangke kita isi.
Dan bagaimana kita menikah ngisi gudang menikah? Apakah akan kita isi dengan amal yang baik atau amal yang buruk? Wal asr innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Saben-saben manusia menika dalam kerugian. Kerugian kenapa? Karena dalam hidupnya manusia menika kathah ingkang menyia-nyiakan waktu. Tidak menggunakan waktunya seoptimal mungkin untuk memperbanyak kebaikan, untuk beribadah beramal soleh. Oleh karenanya akan menjadi sebuah penyesalan apabila waktu-waktu menikah dipergunakan yang menikah kan tindak-tindak ikan nerak larangan benar. Wekdal ingkang dipun paringaken Allah menika berharga sangat. Tetapi wonten ing zaman kemajuan menika kathah cobaan, terutamipun menika saking alat-alat elektronik, TV, HP, menika ujian ingkang besar sangat kangge umat Islam. Menawi ndeleng HP, dolanan HP ngantos jam-jaman menika betah. Ananging menawi bukan tumindak ingkang sae maos Quran apa ibadah salat menika kebanyakan yang menika tergesa-gesa. Salat ingkang kedahipun nggih menika dilampahi kanthi tumaknina. Kadang-kadang menika dilampahi kanthi tergesa-gesa. Tergesa-gesa karena hanya ini mungkin ya melihat acara TV atau pembalas WA teman. Oleh karenanya manusia ini akan mengalami menika penyesalan menawi sampun dipun putus umur itu. Akan menyesal kenapa waktu di dunia tidak digunakan untuk hal-hal yang bernilai ibadah. Dipun contohaken inggih menika dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Ibunda Aisyah. Rasulullah menika bagi wedalipun menika dibagi 3 bagian. Bagian pertama inggih menika wedal kangge ibadah. Rasulullah menika salah satu-satunya manusia ingkang dipun jadi saking kesalahan boten ngadahi dosa. Ananging dhewekipun menika
tetap melaksanakan ibadah di mata Allah Subhanahu wa taala. Malah ibadah yang dipun lampahi dening Rasulullah menika boten-boten ingkang ngalahaken. Boten-boten ingkang nyanyi. Rasulullah senantiasa menghidupkan malam-malamnya dengan sholat malam yang mulai. Suatu malam sesudah sholat isya, Aisyah menikah melihat Rasulullah menikah mendirikan sholat malam paling Indonesia. Karena melihat Rasulullah menikah sholat, Aisyah kemudian tidur. Dan di pertengahan malam Aisyah menikah terbangun dan mendapati menikah Rasulullah menikah tasih mendirikan sholat. Karena masih melihat suaminya menikah tasih sholat, Aisyah terus melakukan tidur lagi, melanjutkan tidurnya. Dan di sepertiga malam yang terakhir, Aisyah terbangun lagi. Beliau masih mendapati Rasulullah menikah tasih sholat, sehingga Aisyah bangun dan melihat menikah kaki ini pun Rasulullah menikah atas bengkak-bengkak. Amargi sholat malam yang belum lampai ini. Kemudian Rasulullah bertanya pada Aisyah, bertanya pada Rasulullah, wahai Rasulullah, bukankah engkau adalah orang yang sudah dijamin oleh Allah untuk masuk surga, orang yang tidak punya dosa, orang yang maksum? Kenapakah engkau masih sholat sehingga kakimu ini bengkak-bengkak? Apa jawab Rasulullah? Beliau menjawab, wahai Humairah, Aisyah menikah dipanggil menikah Humairah, panggilan Rasulullah, atau pun yang pipinya kemerah-merahan. Wahai Humairah, bukankah aku ini akan senang apabila aku mendapati diriku ini sebagai orang yang mensyukuri akan nikmat yang diberikan Allah. Lantas Rasulullah menikah, walaupun beliau menikah sapun dipun lebetakan mangih, menjamin untuk masuk surganya Allah, tapi beliau ini tetap bersyukur kepada Allah, tetap bersyukur dan melakukan apa-apa yang dilakukan, yang diperintahkan oleh Allah. Tidak hanya sesuatu yang wajib, yang sunnah pun beliau tetap melakukannya. Tidak mungkin beliau akan meninggalkannya, karena beliau ini menjadi manusia yang paling bersungguh. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq
wa tawassaw bis sabr. Semua orang menika dalam kerugian, semua manusia dalam kerugian. Kecuali siapa? Innal insana lafi khusr illa alladziina amanu. Kecuali orang yang menjaga keimanannya dalam keadaan iman. Wa amilu sholihati wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Dan melakukan amal soleh. Amal soleh menika boten kok namung salat, namung zakat, namung puasa, namung haji. Bermuamalah menika nggih saged dipun wastani menika amal soleh. Hubungan manusia dan manusia yang baik, sopan santun antar sesama manusia menika saged dipun amal, saged dipun golongaken menika amal soleh. Bekerja sekalipun apabila diniati dengan lillahi ta'ala untuk menafkahi anak dan keluarga menika amal soleh. Ingkang nomor kali perjalanan dipun bagi Rasulullah menika ya menika wedal kangge keluarganipun. Walaupun Rasulullah menika adalah manusia yang paling taat, manusia yang paling beriman, selalu beribadah dan terus beribadah kepada Allah. Tetapi beliau ini tidak melupakan pada keluarganya. Beliau selalu berusaha untuk menjadikan keluarganya menjadi yang terbaik. Beliau mengajarkan kepada keluarganya untuk selalu bertauhid kepada Allah. Karena Islam menika sejatipun boten kok kangge pribadi kula lan panjenengan. Ananging kangge keluarga kita menika. Tanggung jawab kita menika menika mendidik keluarga kita menika supados tetap bertakwa, tetap menyembah kepada Allah. Anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Jadi bukanlah orang yang benar apabila dirinya sendiri itu sholatnya luar biasa, ibadahnya luar biasa, sedekahnya luar biasa, tetapi dia tidak menghiraukan keluarganya. Apabila dia tidak menghiraukan keluarganya, membiarkan keluarganya untuk berbuat yang maksiat dan tidak menunjukkan kepada jalan ketauhidan, itu melakukan kezaliman, zalim terhadap anggota keluarga itu. Dia sholat dengan ini anaknya malah yang perapatan Thailand. Menikah boten tiang ingkang sae. Sing sae ketika waktu sholat anaknya diajak untuk sholat, keluarganya diajak untuk sholat. Tidak akan dibiarkan itu saja. Dan waktu yang ketiga, yaitu waktu untuk bekerja.
untuk melakukan tugas. Maka Rasulullah menikah membagi waktunya menikah menjadi 3 bagian. Pertama untuk ibadah, kedua untuk keluarga, ketiga untuk tugas, untuk bekerja. Rasulullah menikah diutus dengan Allah menikah supados dia menikah menunjukkan jalan kebenaran, jalan keislaman kepada umat manusia. Semua umat manusia. Jadi dia juga melakukan tugasnya, tugas untuk berdakwah. Rasul mereka diangkat mereka konten umur kawan setahun. Mereka diken mereka dipemerintahkan kepada berdakwah pertama kalinya itu sembunyi-sembunyi. 3 tahun pertama menikah, Rasulullah menikah berdakwah secara sembunyi-sembunyi dari rumah ke rumah, dari pintu ke pintu. Dan selama 3 tahun menikah, Rasulullah menikah namun dipun ikuti nggih menika kirang langkung nggih menika namung 11 orang. Hanya 11 orang yang mau mengikuti dakwah dari Rasulullah. Tetapi walaupun cuma 11 orang yang mengikuti dakwah dari Rasulullah menika, Rasulullah menika boten kendung, boten ngelupur wangipun dakwahaken syariat Islam menika. Beliau tetap bertekad untuk menegakkan agama Islam. Umpami kula menawi sinten menika dan 3 tahun kok ulang kok berdiri. Ilone wong sekolah niku lak paling nggih wong untung. 3 tahun ngajar di lalu sekolah kok. Jadi kayak sama sekolah kok. Tetapi berbeda dengan Rasulullah. Dan akhirnya sesudah 3 tahun menikah baru wonten tiyang ingkang mlebet samale turun perintah untuk melakukan dakwah secara terang-terangan. Kemudian Rasul menikah karena diperintah untuk dakwah secara terang-terangan. Beliau menikah naik ke atas Ka'bah dan menyeru kepada kaum Quraisy sehingga berkumpul kaum Quraisy dari Abu Jahal, Abu Lahab, semuanya datang. Rasulullah kemudian menyeru kepada mereka, wahai orang Mekah, apakah kamu percaya seandainya aku ini berbicara kepada kalian? Kemudian warga Mekah mereka menjawab bahwa mereka tentu saja percaya kepada Rasulullah terhadap apa yang akan diucapkan oleh Rasulullah. Kenapa? Karena dari kecil sampai dewasa sampai berjalan menikah, Rasulullah menikah terkenal di menikah orang yang jujur. Boten tahu dia menikah ngaku.
Kemudian Rasul berkata lagi, ya ayuhan nas, ya manusia, maka hari ini sembahlah Allah, tinggalkanlah sembahan kalian, Lata, Uzza dan Manat. Kemudian pemimpin kaum Quraisy menika Abu Lahab menika membantah perkataan Rasul. Ya Muhammad, apakah hanya untuk mendengar ocehanmu yang seperti ini kami dikumpulkan di sini? Hanya untuk mendengar jualanmu saja kami dikumpulkan di sini. Mendengar perkataan Abu Lahab menika, Rasulullah menika ingin. Tapi yang menjawab menika Allah dengan diturunkannya surat Al-Lahab. Tabat yada Abi Lahab wa tab dan seterusnya. Bapak Ibu sekalian, kula panjenengan menika dipun paring wekdal menika wonten batasanipun. Wonten titik wancinipun kita menika badhe dipun panggil. Dipun panggil balik dumateng ngatenipun Allah ingkang menawi kita kenal menika meninggal dunia. Dan ketika kita meninggal dunia menika, semua yang ada di dunia ini akan kita tinggalkan. Semua yang kita usahakan menika boten enten artosipun malih. Boten badhe kita beto. Bondo ingkang kita tunggu-tunggu menika boten badhe kita beto dumugi alam kubur. Bojo sing ayu, bojo sing bagus boten kita beto. Menawi ditarik paling boten purun. Pramila Bapak Ibu, sumangga wonten ing kalurahan dan menika kula ajak supados kita menika berusaha introspeksi diri. Apakah selama ini waktu-waktu yang diberikan oleh Allah menika sampun kita manfaataken kita gunakan kanthi sae napa malah sewalikipun monggo kita renungi piyambak. Amargi napa ingkang kita perbuat menika sapunika nggih menika ingkang badhe kita unduh wonten ing alam akhirat. Ampun ngantos kita menika menyia-nyiakan waktu ingkang sampun dipun paringaken Allah menika. Sakit-sakitipun sumangga kita isi wekdal ingkang sampun dipun paringaken Allah menika kanthi tumindak-tumindak kesaenan, tumindak-tumindak ingkang bernilai ibadah, bernilai pahala yang ngasanipun Allah. Ampun ngantos kita mangke
Enggak dari penyesalan. Penyesalan margi budal menika menawi sampun dipun lampahi menika boten saged diulang. Dinten menika sampun kalampahan boten badhe kita temui dinten ingkang sami. Tanggal ingkang sami, wekdal ingkang sami. Ing bincang-bincang. Dinten menika. Semua yang kita lakukan wonten dinten menika sampun dados catatan. Sampun dados catatan para malaikat dengan ditugasaken di menika nyatet amal kula panjenengan. Pramila Bapak Ibu sekalian, mumpung kita tasih dipun paring wekdal, monggo kita dadosaken dinten ingkang badhe dateng menika luwih sae daripada dinten menika. Karena orang yang beruntung di menika, orang yang hari esok menika lebih baik daripada hari ini. Dan orang yang rugi menika tiyang ingkang dinten menika sami mawon kalian hari esok sami mawon kalian dinten menika. Menika tergolong ingkang rugi. Sama saja menika akhiripun rugi. Dan lebih celaka lagi apabila hari esok menika lebih buruk daripada hari menika. Menika tergolong yang ingkang cilaka, nandhang cilaka. Bapak Ibu sekalian, karena pentingnya wekdal menika, karena pentingnya waktu yang diberikan oleh Allah menika, semoga kita isi menika wekdal menika kan tumindak yang sae, tumindak ingkang dipun syariataken oleh agama, disyariataken. Lan tembung-tembung kita menika dipun lebetaken wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wabile tempat sekap semanten dari kula matur. Menawi wonten perintah yang dipun atur, kula nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tausiah yang telah diberikan oleh Bapak Dwi, semoga bisa bermanfaat khususnya untuk jemaah Masjid Taqwa Darussalam, umumnya untuk seluruh jemaah dan seluruh warga di RW 5 ini. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, acara selanjutnya yakni lain-lain, monggo menawi wonten tinamatan Allah usulan-usulan saged dipun sampaikan. Menika sinambi nganggapi unjukan apa sedek ingkang tesih disami aku menika dipun telasak. Nggih, menika wonten pengumuman. Yang pertama pengumuman saking Majelis Umat Islam Dukuh bilih besok hari Jumat malam Sabtu yakni tanggal 13 Oktober
akan ada pengajian rutin sebulan sekali menika tempatipun wonten ing Masjid Miftahul Huda ten Gunung pun Pak Ahmad Mursidi pas menika. Kemudian waktunya pada Isya, kemudian nanti penggembira hiburanipun Hadroh Asyafaat boleh dhewe Bapak Ibu mungkin ada ditonton betul gembira saya juga update dan ngarep ingkang pembicara insyaallah Kiai Haji Muhammad Hanifuddin sarjana hukum Islam. Menika tesihne Bapak Ibu paling ming 30 tahun usiane. Moga nggih saged